Tes tapi. Ya betul. Mahal aman. Jos ini. Jos. Kelas let's go. Kira aku lupa. Masih ada. Siapa yang bakal baca? Unsur ing cerkak menika wonten pinten? Kalih menapa kemawon? Intrinsik kalian ekstrinsik. Menawi intrinsik menika wonten ing salebeting cerkak yang ada di dalam cerita. Menawi ekstrinsik menika wonten ing sanjawinipun cariyos. Paraga utama saha panggiyaku. Paraga utama menika asring dipun sebut paraga utama. Paraga utama. Nah, ada dasar kataipun lan sifatipun menika paraga dipun menah dados 3 menapa? Antagonis, protagonis kalian antagonis. Ingkang gadah watak ingkang sae? Nggih, ingkang kala nomor kalih menika wonten watak. Watak menika sifat utawi karakter ingkang dipun gadahi angka utawi paraga.
Saged sekawan tiyang kali kali. Hah? Yo, ngomong. Bebas. Bila layu. Ini buat jawabnya, Bu. Petik dua. Hasil diskusi semestinya awak dhewe kudu ngerteni posisine awak dhewe kudu ikhlas yen bantu wong liya. Awak mau sing pakto ya iku sudut pandang juga. Aman ki wong migunake seneng wong liya.
sakit di Rico sama tapi Apa lagi gimana? apa? Lagi nggak apa aku hari ini sama. Udah tahu sih. Apa Nisa? Kamu nyontek ya? Natali aku ambil Natali.